punapa ta mirah sanadyan cahyane rembulan purnama siji barandene mrapat sunare suda ayune ilang memanise awit kaperbawan sang putri ingkang nedheng nandhang karuna muni putri saking plasa Jenar samangke ginarwa dening sang adipati Destarata nenggih awewangi Sang Dewi Gendari jagate wis suwung panyawangi wis linglung kaya ilang memanise ngalumpruk dhateng darbe karekat yektine ingkang den tresnani malah mlingos masrahake rakane kinaryan jatuh krami dumateng Sang Gendari ingkang rina wengi den gandrungi lan den tresnan menggih Prabu Pandhu Dewanata parandene gagar wigar nggenya arsa sungkem ring guru lagi pilaur pinasran glawentah sarta ngopeni dumateng wong Caca Netra Sang Destarata mangkono tanggap ing sasmita nenggih ingkang rayi Harya Suman sigra mrepeki dumateng duh kitanira ingkang raka Dewi Gendari